Wong wedok iki jan. Macul sak ipet ngono ya kongkon wong lanang. Maculan sakmono kuwi. Wong wedok lho kerjanane guru ngopo, isuk masak, bojo sik turu. Terus isah-isah gosok. Bareng gosok resik-resik. Macul sak mene kongkon wong lanang. Kaya ditandangi dhewe. Tak ngerti apa wong lanang balik dolan. Kon macul. Maculan enek ora. Empuk kayak ngene. Iki enggak opo iki. Enggak anu iki. Bungkit. Yo. Enggak wetanu iki. Ambil. Waduh, sedus lah kok malah. Pacune pantai cepot. Aduh. Ngapa lo, Pak? Iki lho malah pacule copot anune pantai cepot pantai pacul. Delok tak remangane macul. Alah, Iki pacule. Ora usah. Lah nyapa? Wong wedok iki wis kesel. Isu aku urung tangi ki wis nggih sarapan karo mama. Cuci piring, umbah-umbah. Yang keselmu lho serakar-karuan wis tugase wong lanang ngene iki wis ora usah anu. Wis anu wis kowe wis rono wis ngletak-ngletak apa atus-atus wong wedok lho tugase guru masak karo masak. Kok usah aneh-aneh rewangi matu-matu sing sora kaya ngene. Duh koyo Ya wis lah. ajimokno anu apa golok karo anu tak gimenakne pantek kae mung digarani petik iki mau. Ya. Wis ora usah aneh-aneh wong wedok iki wis rono rewang-rewangi. Apa mbah-mbah apa ngono wis ora usah macul-macul. Ora umum. Iki lho sak ngene iki akeh. Wis apian men lho anakku mbok gene kopi iki. Ora ceritane mau iki anu lho gawe anu apa jenenge? Oh, Terus bocah-bocah padha ning ndi ngono. es pangan iki. Ya air kabeh iki lho. Jajan kok waper. Apa kopi iki enak ya karo kuwi to. Iki kopine iki. Wis biasa iki, sementing iki padha ya. Panas lho. Mutra yo agak dadi. Ger. Wes beda. Oh. Iki cepat apa piye lho anu iki gak kopi kok kopi koyo ngene kok. Kok iso aku lho, tekok karo sing duwe kursi to ya ya. Lho aku ket mau linggo kene. Iki ngatar ngejangi aku ki. Kursi koyo ngene dipasang lagi aduh. Aduh, itu tetep. Wah, lantaran ini iki.